Dam apa ora butuh duit, Dam? Ya butuh toh, sapa wonge enggak butuh duit iki. Lah lek misale nandur-nandur iki terus dikekne wong kaya rencanane dhewe, apa gak rugi kowe? Ya enggak toh, Bang. Lah awal tujuane dhewe iki nandur-nandur ngene dibagek-bagekne. Ya wis, tapi ikhlas to kowe? Ya ikhlas. Aku takutnya teman-teman Adam itu enggak ikhlas waktu tanduran iki dikekne wong gitu loh. Kan ini ya ora ketang enek duwite piro, ada nilai rupiahnya, tapi ora ding tandurannya sak witi oh guys, harus didol paling itu duitnya sak ini banget bu 10 apa 20 apa 30, jadi mending dikekne uang wae. Bersyukur Bang. Dikekne tangga-tanggane, dikekne omah kono iki sing duwe omah ya engko dikeki, tapi dilalai iki tuan rumah nggih enek guys, ini maaf. Yang punya rumah ini orang sibuk semua, yang punya lahan sing tak tanduri iki wonge sibuk semua, nggak pernah di rumah. Tapi nanti lingkungan yang deket-deket dulu, seperti rencana kita guys, kita nganggur terus bikin kegiatan nanem-nanem iki engko dikekne tangga-tanggane biar tercapai tujuane dhewe guys. Nah engko sing arep dikekne tanggane kuwi engko selada karo bayem. Kalau koleki urung uwoh guys, isik si uwoh siji loro telu, isik uwoh telu, dadi iki urung iso dikekne, dadi yo seladane dhisik karo bayeme dhewe ndelok. Ndelok Dam. Iki lho, Bang. Untuk saene ya mending dibagi-bagi tangga-tangga kan kena nggo lalapan. Sing seneng lalapan. Ya kuwi lho guys sing tak omong iki cara didolke entuk duwite mbuh sepiro ora bejadi, dadi mending tekane wong ben hidupe Adam dan hidupku bermanfaat bagi lingkungan. Guys, yo nganggur enggak enek manfaat. Coba jelas nih kowe nganggur kesuwen ngisi-ngisini lingkungan. Ya teman-teman maaf ya bercanda ngono kuwi, tapi yo memang tujuan kami iki ngono kuwi, ben bermanfaat bagi lingkungan ya semoga. Ya teman-teman ndelok dhisik sing dipethip-ethip yo. Iki ndelok dulu ya guys ya, sing dipetil-petil lho engko sing dienggo wong-wong iki. Lho guys, sing nah iki sing dur-dur bene guys sing wis kembang. Jadi ben kok kena nggo bibitan neh. Jadi kita cari yang masih bisa dimanfaat, dikonsumsi ya kayak gini. Jadi rodok milih ya guys, enteni dulu ya guys ya. Bisa iki bayem dhisik. Iki bayam anu guys, bayam sing gur dincep-cep netok ngene iki lho. Nah tuku nang pasar jimuk godhonge terus dicepne jelep ngono kuwi iki dadine wakeh iki lho guys. Wis pokoke iki dan ini udah panen yang keempat apa ping pira ngono lho guys. Kepapat. Kepapat jam. Kepapat pisan. Masyaallah guys. Ngene iki lho. Anu sing sekali tandur iso dirah bolak-balik sing ngene iki lho guys. Oh guys, jantunan tiba iki lek gelem utik Igor tanduran bayam randah tak tuku, pengen bobor apa kulupan sing go sambel terasi ngono serah dadak tuku tenan. Yuk langsung nih Mbak Susi dulu Dam. Ayo. Yang punya rumah ternyata sudah pulang tadi barusan kerungu suara motor nih. Nah itu sayurannya di gowo nang Adam. Masih kuat kan Dam? Ya ijek dong Bang. Enak tuh. Semangat tuh. Oke teman-teman, senang kita nyemangati Adam juga. Mbak Susi di rumah pora Mbak. Kita panen sayuran sampean ambil. Terus panen. Ya Mbak Susi adalah yang punya tanahnya guys, yang aku nunuti lemai nandur-nandur loh guys. Jadi Basing ya. Basing, jadi beliaulah yang pertama dan perdana menerima sayurannya kita guys. Masyaallah tabarakallah. Iya, aku cuma terus karo sampean to, lemai sampean sing tak nunuti oleh ditanduri. Ya penting dimanfaatne oh. Iya Bu, terima kasih siap. Manfaat iso. Tapi aku ngasihnya cuma masih itu tok loh. Iya siap. Ya muga-muga sing gendang panen. Oh iya Bu, terima kasih doanya. Oh iya, makasih banget. Wah, duwe cocok banget. Iya. Lagi nggak apa-apa, ambil lagi. Iya. Ambil lagi. Ya udah, iya. Ternyata orang kaya seneng sayur ya. Sambil lah.
tampilannya anakku loh. Embul, gendut. Oke. Wes, Anaknya imut banget lucu. ceblok, guys. Oh, ya sudah. Oke. Aku mau ke rumahnya Bu Erna dulu. Siap. Terima kasih. Ya. Iya. Terima kasih banyak. Ya, terima kasih doanya ya. Dadah. Kita ke rumahnya Mbak Erna, itu ada Mbah Tam. Guys, langsung ke rumahnya Mbak Erna. Untuk mendung guys. Oh, gerimis guys ini guys. Maaf ya guys ya. Itu ada Mbah Tam, tetangga juga, karena tujuannya kita yang ngasih buat tetangga. Mbah, Assalamualaikum. Mbak ini Ki Amit guys, sudah agak pikun. Mbak Erna enten wonten oh ajenge niki lho Mbah, maringi sayuran kagem jenengan. Nggih Mbah. Mbah setunggal malih Mbah, setunggal malih. Oh Bu Erna, Bu, monggo nyicipi. Aku ki kae nggon kebonanku iki panen saiti lah sampean ben ngrasakne jejeran tonggoan karo aku. Terima kasih, muga-muga berkah barokah. Matur suwun doane. Mur, barokah lek panen ya. Amin. Engko sampean mesti nganu tak teri terus karena tonggo nganu. Tonggo kebon. Ya sudah Mbak Erna, selamat mencicipi. Kita lanjut. Ya seneng guys rasane iso ke rumahnya itu guys, enggak nganu guys ya, tunggu dulu nih guys, tinggal omah satu itu wes teko Mbak Siska cicipin sayur dari hasil panenan yang cuma sedikit itu dikasih semua Dam. Wis. Ya wes. Halo bro. Ya. Ya wes teman-teman, yuk kita lanjut lagi. Dam, ikhlas ora kowe sayuran sing mbok tandur dengan keringatmu itu dikasihkan ke orang malahan? Yo ikhlas to Bang. Lho niate awalnya nandur ki buat masyarakat, buat sekeliling lah. Masya Allah, alhamdulillah lekno aku yo malah luwego guys. Adam koncoku sing ngurusi sayuran ki yo ternyata melok ikhlas, melok seneng dengan kegiatan ini. Dan matur suwun teman-teman yang sudah mendukung kegiatan kami. Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat walafiat sekeluarga. Amin. Dan perseduluran kita ini sudah habis tadi sayurannya, dan perseduluran kita ini perseduluran Mbah Srojo sampean, saya Adam ini dapat rahmat ridhonya dari Allah Subhanahu wa taala. Matur suwun sudah mendukung. Kita ketemu lagi di video berikutnya, dan semoga video yang singkat simpel ini tadi hiburannya sampean saat scroll HP ngono kae lho guys, ketemu karo videoku moro-moro ya wis dadi selingan hiburan ya. Alhamdulillah. Agas Adam ya seneng anggere banget. Seneng ditonton iki. Seneng. Seneng kan. Adam seneng ditonton sampean. Ya wis kita pamitan dulu, ketemu lagi di video berikutnya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Matur suwun.